Salamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hayla wa la quwata illa billahi al-alim amma ba'd. Para bapak, para sedaya yang berhormat undangan ingkang kawula mulyakaken, saderengipun menapa ingkang kawula aturaken dumateng panjenengan sedaya, langkung rumi monggo kita sarang-sarang muji syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Biqauli alhamdulillahi rabbil alamin atas rahmat nikmat hidayah ingkang dipun paringaken dumateng kula panjenengan sedaya, sehingga kita saged ngrawuhi wontenipun aurat surat Yasin sing dalil wonten dalem mriki. Mugi-mugi sarana syukur kula panjenengan sedaya menika saged nambahaken kita iman saha takwa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Rahmat saha salam mugi kagem Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tuntunan-tuntunan dumateng margi kalus sarana kawula aturaken wasana. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi sarana wasilah selawat menika kita sedaya benjang wonten ing yamil kiamat dipun akeni dados umatipun saha saged topi kantuk syafaatipun. Allahumma amin. Para bapak warana sedaya ingkang kawula mulyakaken wonten ing mriki kawula minang kawakilipun sakipun hajat panjenenganipun Bapak Slamet sekeluarga. Naturaken sugeng rawuh atas kerawan panjenengan sedaya ingkang sampun ngestaken menapa ingkang dados undanganipun. Mugi-mugi kerawan panjenengan sedaya dalam mriki wonten guna lan faedahipun ingkang saged dadosaken manfaat maslahah fid dunya wal akhirah, khususipun dumateng Bapak Slamet sekeluarga lan umumipun dumateng kula panjenengan sedaya. Dene maksud lan hajatipun wekdal menika panjenenganipun kirim doa dumateng sedaya leluhur-leluhuripun ingkang sampun dipun serat wonten ing mriki. Dene panjenengan sedaya dipun suwuni sarana ikhlasipun penggalih ndongaaken sarana maos surat Yasin saha tahlil ingkang berkahipun wasan surat Yasin saha tahlil menika sepindah kita aturaken dumateng beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saha para suhada lan para sholihin lan khususipun dumateng sedaya priyantun ingkang sampun dipun serat wonten ing mriki. Mugi-mugi sarana berkah wasan surat Yasin saha tahlil panjenengan sedaya panjenenganipun wonten kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Tansah dipun ngapunten sedaya kalepatan-kalepatanipun saha dipun tampil lan dipun tekelaken amalipun ingkang sae saha binaringan padhang lan jembar lan kenikmatan wonten alam kuburipun sehingga benjang wonten akhiratipun. Mugi-mugi dipun panggenaken wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Dene saderengipun wasan Yasin saha tahlil monggo kita wasaken tafsir. Mugi-mugi saged nambahi pangertosan kula panjenengan sedaya. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.